Kyai Semar rehne para sata Kurawa sampun minggat. Monggo Kyai Semar kersa kula boyong wonten ing Pancawati Dena. Kula niki wong sepuh, kula niki wong tuwa. Sampun ngendikan niku mencla-mencli tiyang gesang niku sing diugemi lambene, sing diugemi pangandikane. Yen kula mengke nuruti jenengan, iba surah ing jagat. Kula dadi wong tuwa sing ora kena dadi panutan. Kula dadi wong tuwa sing ora bisa momong sing nom-nom. Mula sami nggih Gus. Aturne mawon dhumateng ing Sinuwun Prabu Rama. Mengke lak sampun lenggana, sampun mangertos napa sing kula karepe. Yen kaya makaten kula nyuwun pamit. Kyai Semar Badrana. Nggih, sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka, Gus. Semar monggo kula boyong wonten ing praja ing Amarta. Kakang Semar ora ketang sekedhap. Ayo tak boyong ana ing Dwarawati ya Kyai Semar. Kula kudu bawa leksana nggih Gus. Kula wawun ngajan dereng wonten ing mriki mestine jenengan sampun mireng. Sinten kemawon saged boyong kula menawi saged ngaturaken kembang selaganing Rahina Kuduping wengi. Niku nggih Gus. Menika mangke napa mboten mesakaken para kawula dasar pun to pitados dhumateng kodrating jagat. Mengke enggal wonten pepajar Gus. Aturne mawon dhumateng ingkang woh. Oh nggih menawi mekaten kula tak pareng pun nyuwun pamit.